Jeneng lagu sapa sarung kang yo.
Din. Lagon campur saringan. Iya. Aku tak takon karo kowe nduk, mundut pisau babat kabis menapa yo. Kowe karo aku wektu iki nang desa apa kesanatan ndi? Kabupaten ndi? Boten patos apil kula yo iki. Kere kapal kula yen kowe durung ngapal tak ngerteni. Yen ora luput iki dasane kagungan. Desane desa kagungan. Telepon monitor bae. Mana kabupaten e jeneng? Oh ngaten kok bingung kok apal yo. Aku mbiyen iki sering banget mrene kok, Nduk. Yen kowe bocah wingi yo nembe menika yo. Biyen iki wis pirang puluh aku ditangkap ning dusun kene. Jaman suwargi Bapak Sadam si Sugeng. Oh, nggih. Biasa kagungan gamelan iki penggane Bapak Sadam Suwargi. Aku yang kertas mengkene ngerti nyewa krana. Oh, nggih. Lah sak iki iki lah ora nduk. Wong jare kagungane lagi disewone ndi dadi maksud aku nggawa gamelanku dhewe. Oh, nggih mboten napa-napa. Yo. Iki nyenyen nduk jan-jane aku saben bulan iki. Iki wis ana 15 taun lho aku ora pene. Wis ana 15 taun. Sampun wonten ana. Saben bulan, saben taun ngarep-arep ora ana sedulur kabunan sing nimbali aku. Lah iki nembe mengiki iki lho. Jane tak kata sing kepengin nanggapi dhewe kelarangan. Jane tak ora kok. Aku ki ora durah, aku ki ora nglombo. Winane aku bulan wingi lho durung su iki nang desa Tangen. Wetan iki aku ditangkapi kok ono. Yakin 20 juta. Pancen wonten mriki separone kok mau dingendikane dening Bapak Panjenengan dingendikake. Daya-daya aku kangen banget karo sedulur taman khususe ing kabunan kene. Oh, tunas atabati sanak. Oh, ngaten yo. Lah mungkin kapan-kapan wonten ingkang ani bali malu mudun mana regane ora apa-apa. Ngaten iki mudun mana ora apa-apa. Ning sindene siji bae bojone. Ngaten iki engko guyon yo nduk ora apa-apa. Sing cetak ya matur suwun. Mirah, Ibu Jumirah isi Sugeng nanging wis dadi kades. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kakunge sing dadi kades, alhamdulillah. Wonten sinden kok diarani lurah. Lajeng Ibu Wahyuni. Ibu Wahyuni isi Sugeng wis ora kersa nyinden. Awet rambuté wis putih. Lah. Oh nggak bisa. Nak sinden rek manis putih yo sisin ora kaya dalang-dalang apa mumpruk ben nggih kapok ora apa-apa. Oh ngaten. Yo. Lanjut iki aku matur suwun karo Bapak Panitia khususe Bapak Kades Kabunan sumrambang ning warga masyarakat lan uga matur suwun Bapak Muspita kang sami ngrastoni kula dipun parengaken nyaki wonten mriki dalu mriku nggih mugi-mugi dengan kesayangan mereka kula dari tetungga mugi-mugi pengen sami panjang yuswa sagedhe pinanggih malih ing medal sanes amin. Lan muga-muga rampungi iki kanggo mung iki kanggo paripurnane mbok menawa resepsi HUT RI ingkang kaping 20 muga-muga mburi karine tumus mereka kabeh para warga masyarakat ing kabunan padha guyub rukun gotong royong sing regeng mbangun desane. Oh ngaten yo iya. Lan muga-muga tulus kang sanut kinandur murah kang sanut rupo ingang penuti gotong royong guyub rukun kok yo ngaten yo nggih kula nderek donga lan yo ngene yo nduk
iki aku tak ngaturi Pak Sugoto malah Bapak Panitia munggah mari Bapak Kades lan munggah mari Bapak Puspika yen ana kang rawu. Bagi menapa aku bakal ngaturi Pak Sugoto lakon campur sarinan sakutara monggo. Aku tak ngadem rene yo njuk monggo-monggo. Aku tak nuding wengi iki. Wengi iki aku nggawa sinden papat penyanyi nyetak kursari orang ini orang bintang tamu nih bintang tamu nih sinten Ibu Wahyu Retno Inten alias Ibu Sudirman kong Ibu Sudirman ya Ibu Sudirman lho tirosipun Bapak Sudirman ugi sawit pentas golek ini abut-abutnya sedulur lanang tujuh sangat dibuka dan penyegahnya Pak Dirman kalau aku ini kayak sedulur petokan khusus gulanya garwangnya disumbangake mereka dipun sumbangake iso ngendang boten nanti jatah orang malah nyangoni kan syukur non sewu Bu Dirman Bu Wahyu Noenter genyun dipun sambung swanten ibu nggih. Nggih, sampun. Nek umpami pengenan dene pun nyekar kalian berdiri kersa mboten. Kula kulino. Oh, kulino kan ngadeg. Nggih. Duh, duh, dipun putir man kulino kalon karo ngadeg. Nggih, sok-sok ngadeg, sok-sok mboten. Oh, nggih, nggih. Badhe wonten ninggil menapa wonten ngandhap niku. Nggih, pakane ngandhap panggung napa? Itu niku nek panggunge niki wonten tingkat. Ajeng wonten ninggil napa wonten ngandhap? Seneng pengen biasane wonten ninggil napa wonten ngandhap? Kula kulinane ten ninggil. Kalau jajane sinden ngadhep wonten panggung wayang niku jane kurang etis niku mboten napa-napa. Uger pengen sampun ngicarake subuh sita tata krama unggah-ungguh nyun pangapunten kalian kanca ingkang sami lenggah. Ibu nggih. Nggih. Lan utami nyun pangapunten kali kula. Sepuhen nggih. Nggih. Anu astagipun nyantem mangke kali kula maju ibu nggih. Iringanipun Mas Sugendalu Bu Dirman tu. Sugeng kepanggian dan dusun kebunan ni. Geh. Nun sewu. Betul. Nyekar lemat perbodan cocok kali penggali pun kira menjiwai. Benci betul. Pilihan ibu penjara kenapa monggo? Pilihan. Bowo geh. Napa kalau bade taken penonton? Monggo. Mundur napa, Pak, Bu? Campur sari napa? Hah? Sate gunung. Orang belengger sate gunung, Bu. Sate gunung itu kan dinake, Bu. Nggih. Sedikit bawa mabon, sedikit bawa peluk ini. Ngerasakan bawa menapa dengan. Menika khususipun kagem konsol tani. Nggih. Khusus konsol tani kebunan ini. Nggih. Langgam konsol tani nggih, Pak. Monggo, monggo, monggo. Nggih. Konsol tani nggih. Nggih. Monggo kula mawon mawon, kula dhewe kali Pak Diman. Pripun? Mas Gino mangke bojo kula dimong anten iku. Oh, nggih. Mboten kula mboten badhe ucul. Oh, nggih, syukur. Monggo. Thank you.
Sudirman. Halo. Suatu ini pun pelingan aku pimpin kuno-kuno yang ada nih aku. Ini kitulahan. Apa tanggal kitulah semangat dari Pak Sul. Kali Pak Dirman udah bunuh. Sampun, sampun. Saat ini pun kali Pak Dirman, suatu ini pun yang ada nih aku. Iya, ngantong. Iya, cukup. Sampun. Konsotani. Ini buat terbang nganggir pak. Angel, gimana nomor-nomor sabun? Kang Kodo Makaryo. Oh, gitu terus. Sinawang Lejar Inggali. Oh, ngerti. Parini lemu-lemu. Gitu. Katon subur nyenang keati. Terus, kau nggak jadi tuh barangnya malah pun kapan? Butuh kita ngapa-ngapa? Langgami pun gimana ya langsung ya? Mereka pakai mawon, mereka ngira pantas minangnya lagun budutan bu. Bawani pun kalau mau niku, naik gawai pun gawah nyi dam sari. Dan terus mas, nyi dam sari. Oh,
Samanggil Garmin, manggil goro-goro pokoknya terikan surat perimin angin lagu budutan. Wonten ingkang ngunduti lagu ular kambang peluk manggil. Ngira pantas kula kepengin ningali ular penjenengan nggih. Ya. Yung-yung, apa itu? Tasyo kelakon gundutan, sing maringi layang migat ini mundur laku dia agak banget gitu. Ning aku tak matur sak dunge menawi mangke dereng nyekapi wekdalipun kula ajengaken wonten pedal goro-goro ngaten ya aku tak dicitake pundutane Bapak Kades kagem Pasugoto rawuh pendingan sami enggal gawonten lebet semawone kang pisane saking Jawi menawa minangka Pasugoto saking pinggiripun Bapak Kades pundutanipun kalih rupi ingkang aku kali mangkem naik goro-goro dengan Mas Tugan kita perkurakan lagu ini pun nopo yung Mister Mendem Mister Mendem jo ini yuduk dipun wangi iki kok dilalah anakku sing ngasto kendang biasanya kendang campur salinan wangi iki ora teko margane kaset mesti mbok ora lulus ujian apa ora ngerti lah saiki ini dudu anakku nanging putuku supaya ngendang sik tuntas sing isih ana tingkat SD kelas 6 bocah cilik rambutnya dawa nanging lanang dudu wedok mereka putuku dhewe lagu ini pun Mister Mendem pakai tambahin mas dengan kapuri nyekar sing tak tibari membang Mister Mendem yusik terkena kutuku ini Mas Fitri ayo Fitri cuma nanggung saya kata pantok-pantok sindoskan lagunya Mister Mendem sing ngedanya tiba kukama ikal kerepopo kanggo rakyat mental kok nduk iringannya mas Thank you.
Dengan mulut dilakukan mereka pelingannya bapak kades kok dulu malah layangi ono duites ketemu ini pak kades kulit duites orang besi dene lompat jalan ngatusun pak kades ngatun iku iya nduk lanjut ini aku tak ngatur lakukan sepisan maneh iya liane makanya yang goro-goro lah kene ngabari pun aturaken menika isih suara pelop swanten pelop iso dadipun aturaken kelan sinten iki ana pesinden saka Purbalingga kok sinten Ibu Inung Indriyani mingkan iki Ibu Inung liyane monggo yen goro-goro sing rupa-rupa lagune ngaten monggo Bu Inung Indriyani monggo kulatur berdiri Bu iringannya Mas. Sugendalu Bu Inung Driyani. Sugendalu. Kok saya ndange mangku dari kita cuma kok. Anu PPT ucul kok. Nih jane wong pengen mboten ngangge selendang mboten apa-apa kok. Nggih ta. Terus dene si sarang saking ngajengan kados mawon. Kados midodari Bu sampean. Menawi saking ngiringnya. Kados pramugari pengen. Menawi saking wingking Mas. Kaya kundi. Agak lapo ibu? Napa mak? Boten sangat dinopo nopo saya sangat gede. Udah di studio mak. Ampun mata mungkin saya mantan dong lain. Gede mas gede. Masa kondangan gue nopo nopo. Gede. Terus penti pun dawai nopo mbak Limbo. Minagani pun bertanipun saking Pak Panitia. Gede. Malah pun bertan saking ibu-ibu PKK Mbok Nami yang saling hormat konsumsi lagu ini pun Gunung Galunggung oh ini kan? Iya Bawa Gunung Galunggung Bawa Gunung Galunggung iya ganti loh cilindak untuk posisi jine wah juga mas ganti waduh san ini kaya apa jeningan setelahnya iya ini kok mau untuk pulau saya setunggal saya rambutnya panjang ini kan gak kakung jaler ini gak kakung jam sayangnya kok pulau pun tumbuhan lho ajeng nopo sakit nopo kematan-kematan maksudnya tak pek mantu ngaten aku perjalanan tau udah terpanggitan pulau berumbang pulau jumbernya ini pun jalan sedoyo terus pulau juga betulan maka berjoki Kutu ning guyu aku nggo wadanan jumbo jan. Ora guyu ke. Oh, ngaten iki. Apa satus iki Mas Yoto?
niku pucuke dimut ning Blambagan niku kawinipun nalika tahun 84 ngantos tapi kitur tembung sak omah Blambagan nikahane bareng nggih jarane bareng jarane terus anu becere bareng terus ora bareng karo ora bareng karo ora bareng enten sing ketenan nggih nggih mangane ngakune bojone siji ning tebenane pirang-pirang tapi kalau nggih remanjan senang sampun yuswa sepuh bojone ayu banget monyor-monyor nganti kaya tomat bosong bojo kula kado petinju mboten kan mboten kan tomat niku kan abang ning ngini monyor-monyor terus pundi menika nggih sewu kundutanipun lagune napa Kopi Lembaga. Oh iya, Kopi Lembaga. Berarti Mas, Kopi Jadi, Lembaga. Biasa langsung. Kopi Lembaga.
Mulane goro-goro kula lajengaken campur saninan lan dandutan. Dodo do pundiyung. Bende kraton kok muni ngangkrang to, Ndo. Ndurwati ono siaga siji. Ya, Ndo.